Lah nggih monggo. Ana sing ngerti. Lah nggih bene cek rembukan ya wis kae wektu sih. Padune. Alasane ono enak Geri. Pun. Wow, ndugi surat Al-An'am nggih. Oke. Ngapunten niki kula jujuk ten surat At-Taubah. Surat At-Taubah niku juz sedasa. Juz sedasa surate surat At-Taubah. Nggih, ayate 36. Niki kula badhe nerangaken terjepan. Nggih. Juse sedasa surate namine At-Taubah ayate 36. Kalem-kalem mawon. Niki mangke mau satu ayat mawon. Wonten-wonten kula terangaken. 36 mboten 136, 36. Ayate 36. Inna idda nggih. Sampun panggih? Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. 1 2 3. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah. Fi kitabillahi yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. 1 2 3. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Dzalikad dinul qayyim fala tadzlimu fihinna anfusakum. Dzalikad dinul qayyim fala tadzlimu fihinna anfusakum. Fala tadzlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffah. 1 2 3. Fala tadzlimu fihinna anfusakum wa qatilul musyrikina kaffah. Wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah. 1 2 3. Wa qatilul musyrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffah. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Shadaqallahul jenengan pirsani terjemahane sing ngasta terjemahan nggih. Nggih. Sak temene itungane pira-pira wulan ing dalem ngersane Allah niku jumlahe enten 12 wulan fi kitabillah ing dalam kitabe Allah pun disebutaken. Mulai kapan nggih? Mulai yauma khalaqas samawati wal ardh. Mulai Allah ndadosaken bumi langit bumi niku pun jumlahe 12. Boten sami kados tahun Masehi. Nah, jenengan nek umpami googling sejarah tahun Masehi niku kawitane mboten langsung 12. Mboten langsung. Niku diitung berdasarkan nama-nama dewa-dewa. Enten nama-nama dewa-dewa atau orang tokoh-tokoh Yunani, Romawi macam-macam. Tapi nek ten kitabe Allah sampun ditetapkan mulai awal sampun kali 12. Dadi mboten enten perubahan. 12 niku napa mawon? Nek Jawae berarti sura, terus
Jumadil Awal Nggih, Jawa niku nggih. Nah, sakniki Hijriyahe ayo. Muharram, Safar, Rabiul Tsani, Jumadil Ula, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, menceng pisan. Nggih, pun. Niku 12 nggih. 12. Lanjutane ayat wau minha arbaatun hurum. Saking 12 niku enten sekawan wulan sing hurum. Hurum niku dihormati, dimulyakno. Sing dadi 12 niku enten sekawan sing dimulyakno. Nggih niku Rajab niki bulan niki, lajeng Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Nek Jawa ya berarti Rajab, Dzulqa'dah wae ulang apa? Selo, Su. Nggih, balene nggih. Niki mboten urut. Sing urut namung 3 tok niku. Rejepe mencolot. Rejeb, Sel, Sura. Sekawan niki wulan sing dimulyakno, sing dihormati. Lho, kok Ramadan mboten katut? Nggih, Ramadan kok mboten patut, poso kok mboten katut. Poso niku mboten namung dimulyakno tapi dadi rajane. Dadi nek didamel gambaran perumpamaan, sekawan niki mentrine. Sing rajane Ramadan. Punjere Ramadan. Dadi bukan berarti papa dimulyakno Ramadan mboten tambah luwe. Nah, sekawan niki wulan sing dimulyakne. Rajab niku duwe beberapa arti. Duwe beberapa arti, nggadahi beberapa nama. Enten sing maknani Rajab niki dakmu syai'in ala syai'in, menguatkan, mengokohkan. Nggih, menguatkan atau mengokohkan. Enten sing artine niku takzim, memulyakan, mengagungkan. Pancen salah siji riwayat dawuh Kanjeng Nabi, bulan Rajab niki syahrun azim, bulan sing agung, bulan sing mulya. Termasuk salah satu sebutane bulan Rajab niki ugi disebut bulane Allah, Syahrullah, bulane Allah. Nah, disebut bulane Allah termasuk niki namine Syahrul Istighfar, Syahrul Maghfirah, Syahrut Taubah. Mergi ten wulan niki kita diperintahaken ngelakoni ibadah nggih, tapi khususe nggih niku kathah-kathah maos istighfar. Jadi sebutane bulane Allah, bulan istighfar, bulane napa wau? Maghfirah, pangapurane Allah, bulane taubat, balik ten Allah kangge persiapan ngresiki awak kangge mangke menuju bulan ruwah ngantos mangke bulan Ramadan. Ugi disebut bulan Rajab niki bulane nandur. Bulan nandur. Mangke Sya'ban ruwah wulane nyirami. Nah, bulan Ramadan wayahe panen. Nek kita mboten saged nandur Rajab, mboten saged nyirami wong ganek sing ditandur. Nek mboten nandur, mboten nyirami, ya mboten mungkin dadi panen. Paling yo ndelok kancane panen. Nah, makane lek kita pengin panen ten Ramadan, kita sampun ngawiti tandur ket mulai wulan Rajab, mulai nandur. Sing ditandur napa? Kebecikan. Sedaya amal-amal sae monggo dikathahaken ten ngene wulan Rajab. Mergi ten wulan Rajab niku wulan sing ganjaran ditikel-tikel, dosa nggih ditikel-tikel sami. Ngelampahi taat, ngelampahi ibadah, ganjarane ditikel-tikel,
pahalane ditikel-tikel, ngelampahi maksiat dosane ya tikel. Niki padha kaya ngapunten, tiyang gawe dosa nang sine nang ngawi. Ya dosa pancen maksiat dosa. Tapi mangke ditikel-tikel lek ten nggene panggenan sing dimulyakno. Nggih niku contone Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi. Enten panggonan-panggonan sing mestine dimulyakno kok tambah ngelakoni dosa, ngelakoni maksiat. Maksiat nang wilayah liya ae wis dosa. Apa maneh dilakoni ten nggene wilayah panggenan sing mulya tambah tikel-tikel. Nah, niku perumpamaane kados ngoten. Telus wulan Rejeb niki nggadahi peristiwa-peristiwa ageng sanget. Ten kene sejarah Islam. Ten sejarah Islam niku kathah peristiwa ageng. Nomor setunggal nggih niku numpake Nabi Nuh kale para pengikute sing iman enten sing nyebut jumlahe 18. Ten nggene kapal kangge nyelametno diri saking banjir bandang. Banjir bandange niku wiwite saking wulan Rejeb. Bahkan enek sing mastani tanggal 11 wulan Rejeb. Numpake Nabi Nuh niku wulan Rejeb. Lho kok saged wulan Rejeb? Nggih. Mergi benjing Asyura niku diperingeti mudhune Nabi Nuh saking kapal. Nabi Nuh suwene ten kapal selama banjir niku 6 wulan. 6 wulan. Berarti nek teko Asyura niku kan wulan Muharram, wulan Sura. Ditarik mundur 6 wulan nikune ketemune Rejeb. Monggo diitung nggih mulai wulan Rejeb, Rejepe kan mboten melok diitung. Mari Rejeb terus Ruwah, Poso, ulangi. Ruwah, Poso, Bodo, Selo besar, lho 6 wulan. Nabi Nuh ten kapal suwene 6 wulan. Mendarate selamete mudune niku wulan Asyura tanggal bulan Muharram tanggal 11 Asyura sebutane. Berarti numpake mulai Rejeb. Niku pertama. Nomor kali enten peristiwa ageng malih. Nggih niku nutfah, ngertos nutfah nggih? Mani atau spermane Sayyid Abdullah, abahe Kanjeng Nabi niku melebet ten nggene rahime Sayyidah Aminah niku nggih ten wulan Rejeb. Dadi kawitan Kanjeng Nabi melebet ten nggene rahime ibune nggih Sayyidah Aminah niku ten nggene wulan Rejeb. Enten sing mastani tanggal 7, enten sing mastani tanggal 11. Mangkane kan kita kathah pikantuk dawuh nek iso tanggal 7 Rejeb utawa tanggal 11 poso. Pergi niku meringati awal nutfah Sayyid Abdullah utawa nutfah sing dadi bakale Kanjeng Nabi ten kene rahime Sayyidah Aminah. Niku nomor kali. Nomor 3 enten peristiwa hijrah. Hijrah niku mboten namung ten kene Madinah. Memang hijrah ten Madinah niku dadi tonggak awal kejadian peristiwa besar, nggih. Tapi mboten namung ten Madinah. Jenengan mungkin kemutan hijrah pertama niku malah ten Habasyah, ten Ethiopia. Sing wekdal niku rajane Raja Najasyi. Nah, Kanjeng Nabi merintahno tapi Nabi mboten nderek. Merintahno beberapa sahabat karena tiyang kafir niku nyiksa ra karu-karuan, kejeme ten kene wong muslim. Kangge nyelametno terus kengken tindak hijrah ten kene Habasyah njaluk perlindungan Raja Najasyi, Raja Habasyah. Mergo raja iku raja adil, bener Kristen, Nasrani tapi adil. Dan mangke akhire Raja Najasyi niku melebet Islam nggih saestu, mlebet Islam. Niku peristiwa nggih ten wulan Rejeb tindake umat muslim nggih sebagian niku mboten sedanten ten kene Habasyah niku awite nggih wulan Rejeb. Terus yang paling terkenal malih nggih niku peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj niku ngapunten memang
kathah perbedaan ulama tentang bulan kedadosan Isra Mi'raj. Nek sing kita pendet ten Indonesia atau bahkan dunia sing terkenal kan Isra Mi'raj niku wontene ten ngene wulan Rejab. Bahkan langsung kita njujuk tanggal pinten? 27. Tapi sakjane niku mboten ijma, mboten kesepakatan ulama, mboten. Cuma akeh-akeh terkenale niku Isra Mi'raj kedadosane ten ngene wulan Rejab tanggal 17. Tapi ulama niku kathah sing beda pendapat. Enten sing nyebute malah Isra Mi'raj niku ten wulan Rabiul Awal. Wulane padha karo lahire Kanjeng Nabi. Enten sing mastani ngoten. Nek mboten salah niku perbedaan pendapatnya enten kali dosoan langkung. Nggih, tapi sing paling terkenal ten kita Isra Mi'raj niku kedadosane ten kene wulan Rejab niku peristiwa ageng. Semanten ugi ten kene wulan Rejab kawitan disyariataken diwajibaken salat gangsal wekdal. Salat gangsal wekdal iku kawitane wonten ten wulan Rejab mergo bareng kali peristiwa Isra Mi'raj. Napa sakderenge umat Islam niku mboten salat? Salat. Tapi dereng wajib. Dereng sampai wajib koyok sing 5 wektu. Isra Mi'raj niku kan kedadosane sekitar tahun sedasa kenabian utawa napa 11 kenabian. Pokoke enten sing sanjang setahun setengah sakderenge hijrah ten Madinah. Kinten-kinten nggih sedasa utawa 11 utawa enten sing mastane 12 Hijriah. Lah, napa kenabian mboten hijrah. Nah, napa niku Nabi sakderenge Isra Mi'raj niku sampun salat. Sampun salat. Para sahabat nggih sebagian sampun salat, tapi dereng wajib koyok sing 5 wektu. Salate namung 2 rakaat. Wudu napa bil ghadati wal asyi. Isuk 2 rakaat, sore 2 rakaat. Dadi kasarane iki ya subuh 2 rakaat, ngasar 2 rakaat. Nggih, dadi pokoke isuk 2 rakaat, sore 2 rakaat. Awal-awal iki. Akhire pas badha Isra Mi'raj awale disyariataken diperintah kengken 50 wektu nggih. 50 salatan, 50 wektu. Alhamdulillah pikantuk kortingan nggih, diskon besar-besaran. Nggih, nggih. Diskon 11-11 apa 10-10 niku. Niku sampai mudhun dadi gangsal wekdal. Meskipun gangsal wekdal, sak wekdal niku oleh ganjaran tikel sedasa. Makane ganjarane pancet 50. Tiyang nek salat gangsal wekdal iku ganjarane pancet 50 karena pas niku. Niku peristiwa malih. Terus enten malih peristiwane wulan Rejab niku sedone Raja Najasyi sing wau niku wau. Sing nyelametno ngelindungi umat Islam. Ten ngene Ethiopia niku Raja Najasyi niku. Namine Ashamah namine. Asline Ashamah, cuma sebutane Najasyi. Niku sing nglindungi alhamdulillah mlebet Islam. Mlebet Islam. Terus sedone ten wulan Rejab, nek mboten salah tahun 9 Hijrah. Lah, Nabi pikantuk kabar saking malaikat saking Allah nek Raja Najasyi niku sedo ten Ethiopia Habasyah. Nabi posisi ten Madinah. Pikantuk wahyu lek Raja Najasyi sedo. Akhire Kanjeng Nabi niku nyolati jenazah saking Madinah. Padahal jenazah ten ngene Ethiopia ten Habasyah. Lah niku disebut salat napa namine? Ghaib. Jasate jenazahe ten ngene tebe beda panggenan, salate ten beden panggenan. Ten Habasyah, Nabi ten Madinah. Nah niku kawitan disyariatakene salat ghaib. Senajan jenazah mboten enten ten ngajeng, ten ngarsane niku saged kita salat ghaib namine. Cuma syarate hampir sami kados salat jenazah, mayite kudu sampun didusi, kudu sampun diulesi, kudu sampun dikafani. Karena mboten sah mangke nyolati ghaib ternyata temriko nembe pengumuman.
Teng rumah sakit. Nembe inali langsung kesusu nyolat. Yo ora mboten sah. Karena ngurusi jenazah niku kan urut nggih mboten. Ngedusi sik, terus ngulesi, mengkafani, terus nyolati, terus mendem. Nek diacak mboten angsal, dipendem sik ae. Ya terus piye kabene? Dipendem sik terus ngedusine piye? Oh, ora mboten angsal. Oh. Niku peristiwae, termasuk bakdo Kanjeng Nabi intaqala ila rafiqila la Islam niku bebasaken Damaskus. Niku zamane pemimpine wekdal niku dipimpin pali panglima kali Abu Ubaidillah Ibnul Jarrah kare Khalid bin Walid niku. Mimpin pasukan Islam saged mbebasne kota Damaskus. Terus enten malih peristiwa sing penting terkenal sakjane, cuma kita kadang mboten meratakaken. Gini ku Panglima Salahuddin Al-Ayyubi. Nanti piring nggih. Sing mimpin perang salib wong Islam, pasukan Islam kan musuh Nasrani nggih. Ngerebutno Baitul Maqdis. Ngerebutno Baitul Maqdis niku. Oyo-oyoan niku. Pinten tahun, 700 tahun niku. Iku gentenan Bu, kadang yo Islam menang, kadang yo kalah, kadang yo seri. Gotakan ora mari-mari. Alhamdulillah nate menang nggih. Dipimpin Salahuddin Al-Ayyubi sampai saged mlebet Baitul Maqdis. Niku zamane Salahuddin Al-Ayyubi pas ngene ten wulan Rejab. Dadi wulan Rejab niku kata peristiwa penting. Nah, selain kata peristiwa penting, kita nggih ugi di syariataken ngelampahi ngamalan-ngamalan soleh. Kados wau kula aturaken. Karena wulan niki wulan sing mulya, nek kita ngelampahi ngamal sae, maka ganjarane tikel. Nek nglakoni amal awon, dosane ya tikel. Nah, dadi saiki wayahe ngerim maksiat, ngatahno ngamal ibadah napa mawon. Cuma ada beberapa sing diutamakne. Setunggal ngatahaken zikir. Sing paling enteng-enteng nggih, ngatahaken zikir. Zikir napa? Monggo kersa, tapi enten sing luwih dianjuraken. Niku wau ngatahaken istighfar. Karena wulan niki sebutane wulan istighfar. Dadi ngatahaken istighfar. Termasuk sing diulangi kali para ulama niku, nek sing ringan enteng cepet apal ya astagfirullahaladzim biasa niku. Sak kata-katae. Isuk sore. Nek pengen rodok jangkep ya sayyidul istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sak terus. Utawa enten malih sing mulangi donga istighfar niku Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Diwaos ping 7 dosa. Isuk 7 dosa, sore 7 dosa. Enten sing wonten. Enten malih sing ten Al-Adhkar An-Nawawiyah, Imam Nawawi niku ten kitabe. Wulan Rejab niku mangke keutamaan wiritane dibagi 3. Tanggal setunggal sampai tanggal sedoso. Selain wiritan istighfar niku ngatahaken wiritan Subhanal Hayyil Qayyum. Subhanal Hayyil Qayyum niku tanggal setunggal sampai tanggal sedoso pun lewat. Nah, sing sakniki 11 sampai kali doso niku ngatahaken Subhanal Ahadis Somad. Subhanal Ahadis Somad. Subhanal Ahadis Somad. Sakata-kata. Wa mazada zadallah. Sapa sing tambah akeh ya ditambahi kali Allah ganjarane. Nek mangke selikur sampai akhir napa 29 napa 3 dosa niku sing diwaos Subhanar Rauf. Subhanar Rauf.
Subhanar Rauf niku dibagi 3. Oh niku wiritan. Nomor kali ngatahna donga. Nah, kita duwe hajat napa ngatahna donga ten ngene wulan Rajab. Nomor 3 nggih niku ngatahna poso. Tapi nek isok posone aja dijangkepno 30 29 dina. Engko nyaingi Ramadan. Yo jenengan pendet pinten. Senin Kemis nggih monggo alhamdulillah. Pun pikantuk pinten berarti nek Senin Kemis jenengan? Ping sekawan. Ngeten. Lho. Umpama lek dijogok Senin Kemis mulai awal Rejab lho kira-kira ping sekawan enten nggih. Lumayan nih. Dan setunggal riwayat disebutaken sapa sing poso sedina Rejab oleh ganjaran kaya poso setahun. Nek poso 7 dina Rejab maka dibuka pintu lawang swarga. Nek poso 8 dina ditutup 8 pintu swarga. 8 pintu neraka ditutup. Nek poso isok 15 dina penjaluke napa insyaallah dikabulaken dening Allah. Niku nek isok sampai 15 dino. Nek mboten saged nggih sak-sak. Ngoten nggih. Mugi enten manfaate. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ngapunten kang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.